budal budal aja pada turu ayo mangkat. Sing pada turu pada tangi ayo mangkat kene delenge pengene. Kakung saha putri jeneng epek-epek prajuritan ingkang saking dusun Gunung Wetan pilih menawi lepang nyuwun Yeah.
No.
Thank you.
sembelih turu bareng kudu aja waleh rere jarane apa rere jarane apa sing nunggangi kaose abang sing nunggangi kaose abang rere jarane Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Oh,
gending renggong manis jebulan nang ngerti rasak nanggang ngonggong ora wisu wis ora kependiren ya penak. Yeah.
Blender acara bintang, kejar orang dolita, mampir mas.
dada. Si teng joget kok ya Kang. Alon-alon sing alon, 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 aso. Nyangking ngempet di kawah gunung. Ya kok ngadede kok tambah bingung. Ora pati ayo nanging nanging mandang migunane. Ayo to ya. Iya. Mancat gunung. Janur kacalakan kok jalu Gunung Sari sebulannya penak dasar kok ya kepenak gending kebi gemien ke penak abang biru anai june jati yang ku anak june ngirang apa tak setruk dasar dikena lo kayak gue cus lumbang banjir cus bagus dane cari tawa ora butuh kae butuhku sing nyambut gawe butuhku sing nyambut gawe banyu adem banyu anget ini rahasia ndase mumet mriki megah nyambut gawe bebarengan nandur jae jarang kelangan bareng gede utut eh janur kuno janur aneh janur kuno sagala sul lemae bluduk bareti susul ora kepethuk mane
ano to paris nyawiciku mulung dampiat dampiat suarane ngeprajurit pinarung gebyak watangi gading kumalar ngebai kumuruh lampanyo Oh,
sumbang jambu sing nunggang jarang sing wadon ayu ayu sing wadon sing ora aku jarene bagiane aku ngono lah ora kepengin ah eh anta lo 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 ai anta lo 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 ai ai bujang lerese kuning are kurang nanggang maning esok mas ora ijo lerese ireng are jodoh lerese ireng Sosro gambaraken kados peksi manyar ingkang nebah wonten lalahan ugi gambaraken penonton ingkang sami kersa mirsani wonten mriki menawi dipuntingali jejel api pintuk dengkul tumpah waroko saperlu pengin meriksani kados punapa dandan sintren wonten samadane alun-alun monggo kados punapa sawake sintren lebet wonten sajeroning pakurungan insyaallah saged gentos rupa utawi gentos pandangan matur nuwun sugeng periksani so sugeng midhangetaken selulang ciut godhonge
pangeran Slendro padatan manyoro toke kongko dasar luwi sono pepesan ku Mbak.
kok digoyang. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
sedolor padang ibadah yang ibadah ya. Ayo, ayo.
Yeah.
Cengkir jangan dipuntir, kalau dipuntir rosak anggarnya. Mana goreng jangan dipikir, kalau dipikir rosak badannya. Ada tayang jadi kono biasa aku ya tengah sir mare ngendi yae tuku cawek dawet kalen kalen kok geranya sragi apa meng ngomong kalen lah ayu dawet te panjang negara jare tap dawet tapi ndak kalen eh dua lulu dongkel gelan dene ya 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 mane mah biasa jage
Wonten ngajeng panjenengan kawula nyuwun doa restu lan izin kepareng sasampunipun pagelar wonten ing mriki monggo kita sesanting ngarsanipun Gusti. Mugi-mugi kawula lan jenengan sami sagedha
waras wilujeng selamat sulung selamat selamat dunia akhirat pun Bapa Mulyanto kali Ibu Mulyanto pilih anggen kawula ngaturaken panggenan wonten ing mriki awal ngantos akhir kathah kekiranganipun lan lepatipun nyuwun pangapunten. Mugi-mugi Bapak Mulyanto sakeluarga sasampunipun ngawontenaken panggenan hajat ngislami ingkang putra-putranipun sageta keluarga ingkang adem ayem lan tentrem bahagia sejahtera damai kados keluarga sakinah mawadah warohmah baldatun thayyibatun farobun ghofur murah rezeki aduh bilai kali sing lir sampai kulo mugi-mugi putra-putra panjenengan sasampunipun benjing akhir dewasa dados lare ingkang bertakwa kali Gusti Allah berbakti kali bapa lan ibu berguna bagi sesama nusa bangsa ugi agama. Mekaten ingkang saged kula aturaken dumateng Bapa Mulyanto lan Ibu Mulyanto. Oh.
Siap-siap Raden Arya Warkodara. Ayo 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 ayo. Nyata lamun satria jodi pati.
Oh,
bojo sing lemu mandan murah. Bojo sing ayu lemu, ayu pingsan, ramah-ramah, jaluk madang lawe tempe, ngomong madang lawe tempe, golek bojo karo wong kene. Ono lali aku, Bapak Aroh.
ayo.